wong tuaku biyen kae apa tesanggane duwe bojo ayu rupane tak rewangi saben dino nyambut gawe nanging asile isih kurang wis bedinane. Ayo Mas AA. Aduh. Sabar sayang, Gampang nesu aja nges
cari yang muda. Cari yang sulit saja. Wasik. Kandane wong tuaku biyen kae apa tesanggane duwe bojo ayu rupane tak rewangi saben dina nyambut gawe nanging asile isih kurang kepentinane. Ojo mengkono mas, yen nganti korang ngepenake. Biyen janjimu bakal nuruti kekarepanku. Apa atimu wis ra sayang karo aku? Yen wis ra mampu peleno ning wong tuaku. Sabar, sabar sayang, ojo gampang nesunat. Jangan kesulon wae. Pancene ayu kuwi larang raketi. Tak rewangi nganti nyebrang lautan, merantau nganti tekan Kalimantan. Ora peduli panas lan udan, nyambut gawe kanggo nyukup kebutuhan. Kowe abang kuwi wis kewajiban lumrahe urip Bebrayan saya tak suwun mas iso padha ngertine ben supaya urip tentrem salawase. tolong jangan ditayangkan di YouTube. Intermezzo sejenak ya.